Sikramangsa risang bayu siwi ler tumungkol angler boyo konta ler tumungkol angler boyo mungkal gunung mungkal gunung sering motor sepe keneng sorotin lakna musuh kulo amadang jroning pasare
Pratanda tindaknya satira kembar ingkang hangasta sekarma yang sekembaran. Awit saking tindaknya Siratmaja pengantin putri rinatap ing gendhing pahargyan. Kebu kira. Kanthi lumaksana ning satria kembar pinilih. Saperlu hanggendong sekarma yang sekembaran pratanda pabujaning Dewa Daru Jaya Daru. Kinarya Prandapa tindaknya Siratmaja pengantin putri jengkar ing saking sasana palanggan kang ngukir dampar kencana. Rinapit setya Kanjeng Rama dalah Kanjeng Mengku kadherekaken sedaya para sanggana sanakadyang wadya bala. Minggah kang sungsung putri doma sekembaran ingkang sameta siaga ing diri. Inarya sesareng lumaksana ning tindak ing Siratmaja pengantin putri. Kabareng jengkar saking sasana palanggan Siratmaja pengantin putri. Dasar nalendra ingkang ayu endah sulistaning warni lumaksana sak jangkah mandeg sak jangkah manoleh kang tinarani. Sinaos golek kencana kanthi endah kang sinawang edi kalawan peni lumaksana ning Siratmaja pengantin putri. Saya dangu saya caket miwah sesarengan sameta tindak ing Siratmaja pengantin kakung. Ketinggal hang repepe lumaksana ning Siratmaja pengantin kakung pun dasar lumaksana gajah boling. Sak jangkah mandek sak jangkah manoleh. Rinapit Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu tindaknya Siratmaja pengantin kekalih. Kandhek suyatata wonten pandampyaning pertika. Awit menika wau ta warnane rinataping catur netra kocak ondarandring kanus katresnan agung. Ketingal kinalawih asta Siratmaja pengantin kalih nyalira pambalangan. Satu-satu Mas. Oke. Monggo. Pambalangan kang tinarani gondang kasih dalah gondang asmara pratunawa ageng ing katresnan Siratmaja pengantin kalih anggen bala lumban babarean agung. Kinarya jejimat jambi suci Siratmaja pengantin kalih kembarang sinalaman asto tumungkul pratanda awit ageng ing katresnan Siratmaja pengantin putri ngarsanipun sang nata Siratmaja pengantin kakung. Sinalamaning asto siniran tirta suci kang tinarani tirta pawitasari sekar setaman moncawarna. Mure datang ing kawelujengan Siratmaja anggen pun lelumban babrana agung tansana wening manahipun. Wening kapribaden, wening susule anggen pun nindaki perintahing Gusti kang akarya dumadi nebihi awisane. Tinukaring sekarma yang sekembaran pratanda pamujaning Dewa Daru, Jaya Daru. Tinaliki nasih agung Siratmaja pengantin kalih anggen pun lelumban babrana agung. Minggah hampung pinaringan kawlujengan lestantun kali selir ing sambi kala boten ginggang sak ritmo paribasane. Ketinggal Siratmaja pengantin putri pun kepareng dodok sak sebo senengku suku mari kelu. Atur sungkem ngarsane pun sang nata Siratmaja pengantin kakung. Dataning pangajab ing sak mangke mugi dadosna pangayomaning kula sagung patuladaning sedaya karo kawula. Miwah raos bombong ing manah Siratmaja pengantin kakung ketingal kinalawih astra james semesta kaning Siratmaja pengantin putri pratanda ageng katresnan. Sedaya kalajengaken jumangkah ing suku Siratmaja pengantin kakung. Jumongkain suku tini jak tigan wonter ngarsanipun tini jak ing tigan pecah blabar salah terambane. Minggah tataning pangajab pralentika mugi sing sak mangke Siratmaja penganten tansana ginanjar putra wayah ingkang saged rinata jalma arupa putri ingkang soleh dalah soleha. Siratmaja penganten putri senajan tawi kawigi pun kebareng basuk sukertaning tigan wonten ing suku Siratmaja pengantin kakung.
awit sageng ageng ingkang tresnan dhateng ing pangajap minggah tindak lampahing sirat mojo penganten kekalih ing sak mangkeh mung tansah makarya kanthi netepi perintahing Gusti kang akarya dumadi nebihi awisane suci batos manahipun saha suci tindak lampahipun setia ageng katresnan ketinggalan kenalawe asto sirat mojo penganten kakung sak perlu den jengkaraken sirat mojo penganten putri saking sasono pandabyo jejer wonten sisih kiwonipun kaboyong pranoto wonten ing pertapan kiai ngukir dampar kencono sedya sirat mojo penganten kekalipun ngaturaken undeng ing nuswantoro paralantika mugio angin polulumban babrean agung tansano hantut runtut runtunan pindo mimilan nintun boten genggang sak ritmo paribasane dawa panjang tinucaping dhuwur punjung kawibawane awit paripurnane panghargyaning sirat mojo sak perlu kaboyong marak suwita wonten ing pertapan kiyang ngukir dampar kencana kagendhong broyong Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kinalungan sindur mustaka wendi sedo kangge lampahing sirat mojo penganten kakung pratandha pamboyong tindak wonten pertapan kang ngukir dampar kencana rinapat ing gending pangargyan saklajengipun kang asta kodhok ngorek sumangga awit saking pamboyong ing sirat mojo penganten kekalih kagendhong panjenenganipun Ibu Ratmi cinungkrung panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Bapak Sagem sekalian Ibu awit pralamtika lumaksana ing sirat mojo penganten kekalih kang tinarani ing ngarsa Suntolodo ing madya mangun karsa tuturi handayani engar sosun paring patuladan ing sedaya para kawula dasih ing madya winangun kersanipun sirat mojo penganten kekalih tuturi den handayani sedaya sanak kadang wadya bala ketingal genera buyuk waskita hamung andum ing pandonga murih kawilujengan lumaksana ning sirat mojo penganten kekalih anggen bala lumban babarean agung rinaket pandhabyaning sirat mojo penganten kekalipun kepareng minggah wonten ing siti inggil angka sepindah kinaturata miwah pratandha jejer praja dalah ing perwesweri senajan kon dados naraja sedina ratu sedalu awrat ing kapribaden mugi amung tansah lestantun arif bijaksana anggen pun yekti lelumban babarean agung Bapak ngadep mempelai pria, Ibu ngadep mempelai wanita, nggih. Dipun cekel pundake, Pak. Diadep cekel pundake, madep lurus, Pak Nano, nggih. Berikan doa terbaik buat putra-putrinya lalu hembuskan di kening ataupun ubun-ubun. Monggo. Berikan doa terbaik buat putra-putrinya lalu hembuskan di kening, maka langsung dudukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Pun lenggahkan, monggo, dipun lenggahkan, nggih, langsung dilenggahkan. Setiap pun kebareng lenggah jejer, sirat mojo, penganten kali pratondo, kami sudo. Sauntawis lelenggan kuncoro melantiko sirat mojo, ingkang sampun murih. Pandungo sangking ngersanipun Kanjeng Rama, dalah Kanjeng Ibu.
kerisnya dijanggalkan dulu mbak. Kebarengno tindak lampah Sirat Mojo penganten kaleng ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu pun ngaturaken sungkem ing pangabekti. Kebarengno ndodhok sak sibo sinengku suku sesembahan do ingune nalika semanten hedhut Kanjeng Rama. Kuwin Kanjeng Ibu suwan kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Minggah tiang kalau nyon tambahin pandungo angin kalau lulumban babarian agung pinari ngono kawilu jengan Kanjeng Rama. Anakku biar sing tak bersenandi sungkem mewus Rama topo pangestu kuwai tampan ono ngger. Kalau tampi asto kekali dino pun diwonton mestokon dados ngejimat paripe pun paduko Kanjeng Rama. Iya anakku ngger. Pada saat putra dan putri Bapak sungkem, berikan doa terbaik buat putra putrinya lalu rembus di keningnya. Niki sing tinarani timbul pandonga. Sile ganti pranata Sirat Mojo penganten kekalih hadap Sirat Mojo penganten putri adepan saking Kanjeng Rama dening Sirat Mojo penganten kakung madhep ngarsanipun Kanjeng Ibu. Raos ageng katresnan tiyang sepuh kalih nampi putra wayah ingkang sampun wiswaning diwasa bebasan bayi owal saka gegendongan. Ageng ingkang tresnan boten telu cap wonten ing lisan kandhak wonten pandulu jonggo milih ndadosna rinetesing wispa bebasan mutiara rinunce gumawah wonten ing pamangkon. Sepindah malih berikan doa terbaik pada putra putrinya lalu hembuskan di kening atau ubun-ubunnya. Setyo katambi tina lambaran pandungo Sirat Mojo pengantin kalih tindak jengkar saking sasana palenggan ketinggal asri. Awit terus bombong ingkang tresnan agung sampun nampi pandungo saking ngansanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo pengantin putri. Minggal lumaksana tindaknya Sirat Mojo penganten kalih ngatur pasuanan ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saking Sirat Mojo penganten kakung. Kebareng nondodok sak sibo senembahan seneku suku mari kelu do inguni. Aduh Kanjeng Rama suan kula ngarsa panjenengan ngaturaken sembahing pangabekti kula kunjuk. Minggah nyuwun tambeng pandonga anggen kalau lumban beberen agung pinaringono kawilu jangan Kanjeng Rama. Anak kongger soan mawas tak tompo pangestu kuwai tampan ono ngger. Kalau tampi asto kekali dino pun diwonton mesta mendadus no jimat paribe pun baju ko Kanjeng Rama. Pak jangan lupa berikan doa terbaik pada putra putrinya lalu hembuskan di keningnya nggih monggo. Para nobo hangat ingkang tresnan Sirat Mojo penganten kalih ngarsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Rinata raos bombong ing panahanya lira ngarsanipun tiyang sepuh kekalih. Ageng ingkang tresnan ingkang kandhek wonten pandulu jonggo boten tinucap wonten ing lisan. Ninggah ketingal rinetesing wispa bebasan mutiara rinunce. Tumawah ing pamangkon awit dadosno setio manah Sirat Mojo angin melulumban beberan agung. Berikan doa terbaik pada putra putrinya lalu hembuskan di kening monggo. Matur sewun. Sangking paripurnaning madya Sirat Mojo penganten angin pun ngatur sungkem tindaknya sangking arsanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu nyali rawonten pandabyaning kengu kedampar kencana rinengga was ing gati runcening ati coro salajengipun sugeng rawuh kelaturaken sedaya para tamu undangan ingkang madya rawuh pun kepareng pinarak sinambi dedaharan kanthi sekeca
sinaket nopo panjenengan saged amirsani adicara ing sang menika nene nggih adicara panggih. Minggah hamung tansah kanebehaken saking samodyaning dedaharan ingkang boten dipun keparengaken Gusti kang karya dumadi ateges dedaharan ingkang kharom.
matur sembah nuwun. Thank you.